Urip iku aja kakean gresula. Sing penting ati tentrem, ora kudu sugih, ora kudu misuwur. Urip iki kudu sabar lan legawa. Gusti mesti maringi dalan. Yen urip tansah nrimo, ati iso luwih ayem. Urip sing manfaat, aja nganti uripmu mung dadi pepeteng kanggo wong liya. Yen ora iso nulungi, aja nganti ngrusak. Gusti Allah ora nate adoh. Sing adoh kuwi atine wong sing lali sembahyang. Rejeki kuwi ora mung pangan lan bondo, nanging uga sehat lan tentreming ati. Ilinga, saben sujudmu kuwi bekal kanggo uripmu sawise mati. Yen awake dhewe nindakake kabecikan marang wong liya, bisa wae wong kuwi ora mbalekake kanthi becik, nanging Gusti Allah bakal ngutus wong liya kanggo nindakake kabecikan marang awake dhewe. Mula tindakno kabecikan sanajan cilik. Awit awake dhewe ora ngerti kabecikan sing oleh ridane Gusti. Tresna lan pangayoman ibu ora ana tandinge. Saka kono kowe sinau rasa sabar lan tulus. Aja lali ibu iku dalan rahmat. Saka pangorbanan lan dongane awakmu bisa oleh berkah tekan saiki. Ridane Gusti gumantung ridane ibumu. Yen iso njaga ati ibumu, uripmu bakal ayem tentrem. Ibadah kuwi ora mung obahe awak, nanging rasaning ati. Nek atimu tulus, Gusti ngerti sanajan ora nganggo tembung. Awake dhewe iki kerep nyuwun marang Gusti, nanging lali carane matur nuwun. Ibadah iku cara kanggo iling lan syukur. Sing penting dudu suwene salatmu, nanging sepira ikhlas atimu nalika ngadhep marang Gusti. Urip iku ora mung babagan kepiye suwene, nanging kepiye gunane kanggo wong liya. Sing penting dudu akeh dhuwit, nanging tentreming ati lan syukur saben dina. Ilinga, kabeh sing mbok lakoni ana sing ngatur. Pasrah dudu tegese nyerah, nanging percaya marang kersane Gusti. Ilinga, ibumu iku Gusti Allah sing katon ana ing donya iki. Saka tangane kowe ngerti rasa tresna tanpa syarat, pangorbanan tanpa upah. Mula aja lali ngormati lan nyenengake ati ibumu. Amarga kuwi dalanmu menyang ridane Gusti. Inga, urip kuwi mung mampir ngombe. Sing enom bakal tuwa, sing sugih iso wae dadi melarat. Aja nganti duwe ati sombong. Wong sombong kuwi kaya geni, alon-alon ngrusak awake dhewe. Urip ayem ora saka bondo lan derajat, nanging saka andhap asor lan ati sing ikhlas. Kuwi sing bakal nyelametake nganti pungkasan.